Taqiyan. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa? Laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi itu sawangane bermuara teng laut. Yaltaqiyan di sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya fi ra'yil apa? Ini dalam pandangan. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Rozi. Imam Rozi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Jadi Quran ini wahyu, dia mesti bener. Tapi piye wae Quran itu bahasa. Niki rungokaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iman mokong, ora pati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten ya. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Ndadekno iman iku oleng. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nah, srengenge ning langit keberapa? Enggak terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Oke. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono wae ora mesti dibukakno. Dibukakno ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad? Muhammad wis sapa Jibril dibukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene lughat iku terus diimani nganggo karepe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat ya, bahasa iku diimani menurut karepe dhewe. Ora menurut karepe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu tuh satu wilayah, ya, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menuso tok bulan terus sampean ora percaya. Gue dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah luhut. Terus Imam Rozi menjawab, sama itu istilah luhut. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampean ndelok dhuwur nggih langit. Ngisor nggih napa? Langit. Sampean nak buka teng pesawat ing jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasyajaratin apa thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha napa fis sama nggih. Asluha sabitun napa fil ardi wa far'uha napa fis sama. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini ku wit kurma. Asluha sabitun fil ardi. Akare wit kurma menghunjam ning bumi wa far'uha fis sama. Cabang-cabangnya utawa dahane fis sama. Ya, artinya kan sederhana loh gitu. Wit kurma iku dahane fis sama. Sama artinya mosok koyok bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma fis sama. Jadi kasyajaratin apa? Thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha apa? Fis sama. Sama teng mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine koyok wit kurma sing akari menghujam ning bumi wa far'uha napa? Fis sama. Dahan-dahan utawa cabange fis sama. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nak sampean delok teng Munjid, teng kamus-kamus, mutlakul uluwi, sesuatu yang atas itu samad. Paham gitu? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi ini mboten. Lah, nek srengenge ambles ning bumi, logikanya kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gede, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Nah, tapi kenapa istilah-istilahnya kok hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Nak wis wayahe sore, ben delok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Ku angger sore sampean delok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean delok srengenge ya sawangane ambles teng laut. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiyah. Sebulan penuh menjaga batin. Menahan hati dari segala ingin. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiyah. Lah, itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini, fi ra'yil aini, sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lugat. Jadi balik dengan istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane, fi ra'yil ain. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Jadi ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge fi ra'yil. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori fi ra'yil aini. Nggih niku sawangan. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Nggih, beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampeyan kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, dhisik kiai-kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok iku lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak iku iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok ning perkaryaan cuaca ki rata-rata bener. Nggih betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Secara ilmiah gini ku wau, wong gini ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh, sing roh apa tok, sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh wa ya'lamu ma fil arham. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. Ma itu cara nahwu itu mubham. Ma itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. Ma itu lafadz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno wa ya'lamu fil arham lanang wedok. Itu ini bolak-balik nah, mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi napa rizquha, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezekine. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit iki. Sehingga ketika kira di duit terus janggal, jare wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha, apa aku ra di dhuwit, ra di beras. Nah, iku jenenge maknani Quran menurut karepe dhewe. Nah, iki semaring rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karepe dhewe. Niki dirungokaken sanget nggih. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut Karepe dhewe. Ngene wau misale wonten dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, asal jenenge dabah. Pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa, niku rezeki. Tapi menuso dibayar rezeki duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso iku pengetahuan menuso malah jare Pangeran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi jahulan ora, jahil itu maknane bento. Nak jahulan banget bento bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh. Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk yo ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh, apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa, ya sumpah. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر, kok Allah ngelingno, kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم قاصفا من khasifan min di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin beliung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur, tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak thenguk-thenguk ning omah sawangane akeh selamat. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih betul. Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan numpak pesawat. Numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Itu jenis jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tunggale riyin sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem mak ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek ke? Kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Kalau lagi traveling begini, perjalanan jarak jauh gini kan, Kang, harus betul-betul jaga kondisi. Apalagi cuaca sekarang ini kan nggak Apa jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten?